STB Audio. Yo. Terima kasih dari sponsor kita Rokok Family. Kebanggaan Mbah mantan kami tua Besuki Rokok Family. Suwe tak tahu ketemu wis sak mestine lali aku pas mumpung saiki ketemu jogetan tetembangan karo aku dadi tombo kangen aku kangenmu bali eling nalika iku ayo sepira sane untuk pinuju dhewe langut terus eling kancane jaman semono yang dolan rame-rame koyo berukun setengah titik pas kelangan ali-ali sak tulen kanggo tombo kangen iki prasasat ngimpi turung butuh tangi rasa kangen wis bisa mari The Angel goyang dong. Selamat menyaksikan persembahan dari campur sari jaranan Turangga Mukti Tombo Kangen. Sapa wis lali sliramu dek samono yen dolan karo aku pancen wis suwe ra tau ketemu wis sak mestine lali aku mas mumpung saiki ketemu jogetan tetembangan karo aku dadi tombo kangenku kangenmu bali eling nalika iku sepira sane wektu minuju dhewe langut terus eling kancane jaman semono yen dolan rame-rame kuya barukon seneng atine mas kelangan ali-ali sak dolen kanggo tombo kangen iki prasasat mimpi turung butuh tangi rasa kangen wis bisa mari